Mak. Iya, Mbak Orisa jumeneng, Mbak. Alon-alon. Ya. Horotaya mah numplake wedang barang. Jane kudune wis cuti ya, Mak. Iya, mesakake bocahe kuwi lho. Meteng e. Kula tasih semangat kok, Pak. Tasih semangat. Ora apa-apa, ora ana pengaruh apa-apa. Mboten. Nek dienggo melek sewengi iki lho sing tak semalangi. Kan daya tahan tubuh iki terbatas. Iya. Engko nek nganti kesehatanmu sing suda terus tumular ning bocah kuwi aja nganti. Ya engko ndak dadi ora prayoga, engko ndak aku dirasani ro. Mara tuamu kae cerewete ra jamak-jamak soalé. Sapa jenenge? Mini. Mini. Dadi kaya ngene iki ora iso mergo melu mayang terus. Ha ya Ciraka to aku sing disalahke. Iya. Mula nek awake ora patek penak kuwi ya leren. Iya. Nek awake sehat lek mangkat ra apa-apa. Iya. Mun wis ra apa-apa nembangno.